Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para bapak, para ibu, jamaah pengawasan Al-Hikam ingkang minulya, kula nerusaken kitab Al-Hikam pada hikmah yang ketiga dan hikmah yang keempat. Niki kula sambung soale ada kaitannya. Hikmah yang ketiga niki kangge tiyang sing arif, hikmah sing keempat kangge murid. Utawi sing ketiga niki nggih kangge murid tapi sing pun dhuwur derajate. Krana murid niku nek ibarat sekolah mulai TK sampai mahasiswa. Dadi hikmah sing pertama niki sajane hikmah dumateng tiyang sing pun pangkate arif kalih murid sing dhuwur derajate. Para bapak, para ibu, wong salwangsul kula baleni, salik niku wonten sing jenenge abid, wonten sing jenenge murid, wonten sing jenenge arif. Mangke kersane mboten salah paham. Lek abid niku dalam beribadah sing duwe karep golek ganjaran ben mlebu swarga, dijauhkan dari neraka. Lek murid dalam beribadah nemung kepingin taqarrub dateng Allah Subhanahu wa taala, pengin cedhek kali Allah, ugi pengin saged makrifat dateng Allah Subhanahu wa taala. Nek arif niku tiyang sing pun diparingi makrifat, yang sing pun diparingi makrifat. Al-hikmatu salisatu, hikmah yang ketiga, sawabikul himami la tahriku aswarul aqdar. Semangat atau kemauan jiwa yang kuat, kemauan jiwa yang keras, ini tidak akan bisa menembus tirai takdir atau batas takdir. Semangat atau kemauan jiwa yang kuat ini tidak akan bisa menembus takdirnya Allah, qada qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Para bapak, wonten kata sawabikul himam. Sawabikul himam, himam niku artine kemauan yang kuat atau semangat jiwa yang keras, niku jenenge himmah. Utawi dalam bahasa lain karep sing menggebu-gebu niku jenenge himmah. Karep atau keinginan yang kuat, yang keras, yang menggebu-gebu niku jenenge himmah. Ton nggih saged dipahami. Karep sing kuat, sing keras, sing menggebu-gebu atas sesuatu, niku jenenge himmah. Para bapak, keinginan yang kuat, semangat jiwa yang kuat, karep sing menggebu-gebu, niki akhirnya bisa mewujudkan sesuatu. Bisa mewujudkan sesuatu. Teng mriki kula mendhet saking kitab Iqadul Himam. Maksudnya piye? Keinginan yang kuat, karep sing kuat, keinginan sing menggebu-gebu bisa mewujudkan sesuatu. Didhawuhna ngeten. Ketika seorang arif atau seorang murid menginginkan terwujudnya sesuatu dan kemauannya sangat kuat, sangat keras untuk wujudnya sesuatu itu, maka Allah akan langsung mewujudkannya.
Allah akan langsung mewujudkannya secara tiba-tiba dengan kudratnya Allah. Sehingga perintahnya arif itu menjadi perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Ngaten mawon kula gawe contoh timbangane domblong. Kemauan yang kuat semisal contoh misale wonten sakniki kejadian tenggene Lumajang. Banjir campuran banyu kali lahar dingin yang akhirnya menyebabkan jembatan gantung itu putus. Terus disyuting terus viral. Panjenengan misale rumangsa wis dadi arif nggih. Terus moro teng Lumajang mriku gadah karep sing kuat, keinginan sing kuat, semangat jiwa yang kuat untuk menghentikan banjir niku. Terus dengan ngadeg teng sandinge kali sat. Niki jenenge kemauan yang kuat, semangat jiwa yang kuat. Niku lek tiyang arif begitu dhek muni kali sat niki Gusti Allah mengabulkan sat langsung. Ya niku jenenge sawabikul himam. Monggo sing rumangsa arif ayo nang Lumajang saiki. Iku jenenge sawabikul himam. Sawabikul himam. Jadi kemauan yang kuat dari seorang arif terhadap wujudnya sesuatu niku Allah akan mewujudkannya dengan kudrahnya Allah. Niku sawabikul himam. Nggih, satu contoh niku. Utawa contoh lain misalnya ana wong sing didolimi, nah niku. Ana wong sing didolimi dibuli. Arek pondok aja seneng buli. Gak bahaya ta buli-buli. Mergo doaul madlum mustajab. Dungane wong sing dibuli itu mandi. Dungane wong sing dibuli iku mandi. Doaul madlum mustajabah. Dungane wong sing didolimi itu mandi. Mila ana wong misale didolimi, dibuli, diwantemi ora salah ora apa. Terus ndeke dengan himmah yang sangat kuat, dengan himmah yang sagrikoh, dengan semangat jiwa yang keras, dia nyebut picek awakmu, terus picek temenan. Niki jenenge himmah asabikoh. Terus langsung picek temenan. Niku jenenge himmah asabikoh. Nah, para bapak, malih kayak contoh malih gampang. Ben gampang. Misale contohnya Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Waktu niku Sayyidina Umar dadi khalifah, gubernur Mesir niku lapor bahwasanya Sungai Nil niku selalu memakan tumbal, memakan korban. Setiap tahun Sungai Nil itu banjir melimpah-limpah sampai memberikan mudarat bagi masyarakat. Akhirnya sang gubernur, dan waktu itu zaman sakderenge Islam niku selalu menumbalkan perawan suci. Ditumbalkan, dibunuh perawan suci niku di Sungai Nil untuk menghentikan ngamuknya Sungai Nil. Selalu begitu. Niku zaman sakderenge Islam. Nah, begitu Mesir sampun dikuasai oleh orang Islam, waktu niku khalifahnya Umar bin Khattab. Akhirnya wong niki, gubernur niki lapor teng Umar bin Khattab, bagaimana ini sungainya selalu banjir, setiap tahun selalu makan korban. Sayyidina Umar akhirnya nulis sebuah kertas sing tulisane, nek cara dijawabno, Sungai Nil mandeko lereno aja banjir.
kertase Sayyidina Umar iku dicemplungno sakal Sungai Nil niku sat mboten banjir. Niki jenenge sawabikul himam. Ada seorang raja pada zaman Sayyidina Umar bin Khattab niku sambat loro ngelu gak waras-waras. Sambat loro ngelu gak waras-waras. Akhirnya tengene Sayyidina Umar menyampaikan sambate loro ngelu. Terus kuluke mahkotane dicopot, terus dikei tulisan sampai Sayyidina Umar dikongkon gawe, langsung waras sakal. Niku jenenge himmah al-him asawabikul mergo semangat jiwa yang kuat, keinginan yang kuat disampaikan oleh seorang arif, maka kemudian keinginan itu diwujudkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku jenenge himmah as-sabiqah. Para bapak, monggo sakniki dikupas macam-macam himmah. Macam-macam himmah. Himmah niku ana sing jenenge himmah qasirah, yaitu semangat atau kemauan jiwa seseorang yang tidak kuat, yang tidak keras, atau semangat jiwa yang lemah. Ngene sinten niki? Nggih ngene kula sampean kabeh niki jenenge himmah qasirah. Nek mboten percaya sampean mangke nek wangsul misale terus moro tenge luwe ora ana apa-apa, terus ngetokno piring mangan metu ngono misale. Engko lak gak metu mangane. Mergo himmah awake dhewe niku himmah qasirah. Jenengan ora atik njajal-njajal. Oh himmah qasirah. Terus mari ngono jenengan nduting kipasku. Kipas mati yo Gus Idris ben sumuk. Ora iso manggah urip wong himmah qasirah. Nek awake dhewe niki himmah qasirah. Dadi duwe karep, duwe krentek apa wae ya. Masih disebut, masih disabda ya panggah pancet wae. Nah nggih niku nek cara bahasa Jawa biyen guyonan awas disabda ngoten nggih. Sabda niku ana memang niku himmah niku dalile mangke kathah. Jadi aja sampai awake dhewe sing wong abid, sing wong awam niki ora meyakini mergo Al-Qur'an ya dawuh ngoten. Terus menganggap iku mustahil. Zaman wis modern kok. Zaman wis modern apa ya terus imane dirubah dari modern. Mboten. Makin banyak awake dhewe niku begini, semakin modern maka semakin mengunggulkan alam pikiran. Semakin mengunggulkan sains, semakin mengunggulkan akal, terus kemudian hal-hal yang itu sebenarnya berbasis keimanan sedikit menjadi terkikis. Termasuk diantarane nek cerita nek ana wong iso nyabda gak percaya, padahal Kanjeng Nabi dhewe ya dawuh, Gusti Allah ya dawuh, mangke kula sampaikan teng mburi. Nah, iki kula sampaikan teng mburi bahwa hal itu adalah nyata sesuai dengan dawuh Kanjeng Nabi, sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala. Terus menganggap itu sebagai zaman kuno yang sudah tidak berlaku lagi zaman sekarang. Nggih, nggih. Sing kedua jenenge himmah mutawasithah. Himmah mutawasithah yaitu kemauan jiwa seseorang yang kuat dan terkadang berakibat terwujudnya sesuatu dan terkadang tidak terwujud. Kadang-kadang iso wujud, kadang-kadang iso ora wujud. Niki jenenge himmah mutawasithah. Nggih, contone misale kiai niku diarani wis ahli ibadah. Kiai niku dianggap masyarakat sebagai orang yang hidupnya sudah dipenuhi dengan amal ibadah. Terus masyarakat mempercaya nek subuhe iku mandi. Dongane niku mandi. Akhirnya kadang-kadang seringkali nek gadah keluhan, apa itu keluhannya mergo anake gak kerasan, napa niku keluhane mergo anake lara, wis keluhan napa mawon terus njaluk suwuk kiai.
Terus kiai ini nggih nuruti dengan himmah yang qawiyah, dengan himmah yang sabiqah, kiai ini ndonga. Terus disebul nang banyu niku ya kadang-kadang makbul. Kadang-kadang ora makbul. Niku jenenge himmah mutawasithah. Himmah mutawasithah. Kula riyen niku jaman awal-awal ken ngopeni santri, ken dampingi santri. Kula sik jaga. Pasowan kula mboten nate gelem dijaluki kon nyuwuk, kula gak tau gelem. Nyuwun Abah mawon. Nyuwun Abah mawon. Waktu niku Abah nggih pun manggon sambong, kula manggen mriki. Kadang wonten wali santri sambat terus nggawa banyu, Gus nyuwun duk barokah doa gawe anak kula. Mboten teng Abah mawon. Kula ngono. Ya saling anggapan kula ya memang himmah qasirah. Mbok tak idoni sampai kelomoh ya pancet ae. Dukane kula Kyai Jalil. Gus, kula nggih mboten crita. Emang Kyai Jalil ku wong awas, wong arif. Ora bahas apa-apa, mboten bahas niku mara-mara menggok merono. Gus, lek ana santri njaluk suwuk donga ora usah diuncal-uncalne. Sangger disuwuk wong sing nakdirna iku Gusti Allah duduk suwukmu. Sing nentokna iku Gusti Allah duduk suwukmu. Ya wis mari ngono tekad-tekatan ae. Tak anggap ae suwuk Kyai Jalil lah kaya ngono. Dadi dikonco disuwuk ngono ya. Kadang-kadang ya hasil ngertine hasil ana feedback. Alhamdulillah Gus, hasil lah. Kadang-kadang kok menenge gak ana omongan, gak hasil berarti. Ya mergo himmah cek himmah mutawasithah. Ya kemauane wis kuras, keinginane wis kuras. Tapi ya wong jenenge cek himmah mutawasithah. Ya kadang-kadang wujud, kadang-kadang ora wujud. Tapi wis menang kalah dicoba ngono ae. Niku himmah mutawasithah. Nah, sing terakhir sing badhe kita bahas niki jenenge himmah sabiqah. Himmah sabiqah niku kemauan jiwa yang kuat yang selalu niku berarti mesti selalu mengakibatkan wujudnya sesuatu tanpa diragukan lagi. Selalu wis gak ada dinyang blas. Nek sing mutawasithah mau wis ndelok-ndelok pas gurung sikatan ya mandi. Pas wis sikatan wis gak mandi. Mengko sing mandi niku sing badhek, Pak. Gusti Allah niku nek gawe sesuatu niku pasti ana hikmahe. Wong badheke abab niku pagi hari niku tombo. Mbah Yai Mustafa Bisri niku ngijazahi, nek pengin sehat sampai tua sehat, kulinakno ben esuk ngombe madu ambek banyu anget, tapi aja kemu dhisik. Campur karo badheke abab. Campur karo basine cangkem. Nek wis kena banyu kemu, wis gak pate mandi. Mergo sing gawe mandi niku bakterine iler niku. Tapi sing jek nang jero, nek iler sing metu najis pisan. Niku mungkin nek ndonga pas ababe gawe enake malah mandi kali. Himmah sabiqah. Nggih sik untung lho. Kadang-kadang nek tiyange jadab niku nggih himmah sabiqah. Himmah sabiqah niku mesti kelakon. Pokoknya angger nyabdo mesti kelakon. Angger nyabdo mesti kelakon. Nggih urusane kali abab, hubungane kali himmah sabiqah nggih abahe Gus Zabar niku, Gus Kubi. Gus Kubi kula diceritani kanca kula jenenge Pak Mahmud almarhum. Niku pas lara untu gak waras-waras pas Gus Kubi lewat, mae jenenge Wak Yatimah. Niku langsung njaluk idune Gus Kubi. Gus, njaluk idune anak kula lara untu gak waras-waras. Gus Kubi niku nek nyuwuk mboten kaya kiai, mboten. Oh, duh. Terus kare mboke jenenge Wayatiman niku mumpung gunung ketok anake daudeg. Diudeg lho sakal waras jarene. Sakal waras. Nggih, sak kelase Gus Kubi memang himmah sabiqah.
Dadi nek duwe krentek, nek duwe karep mesti niki lho, mesti didhawuhna selalu wujud tanpa diragukan, mesti. Nek wonge wis himah sabiqah niku medeni, berarti mesti. Selalu diwujudkan oleh Allah. Nggih, panjenengan iki ceritane Abah nih. Panjenengan nggih medeni. Di satu sisi wong duwe himah sabiqah terus jadab pisan niku medeni wong panjenengan. Mergo jadab niku kan akalnya ketutup. Jadi kadang-kadang sing metu niku dikesakne Gusti Allah tapi mungguhe wong niku. Satu ketika Gus Hubi niku ceritane Abah niki. Kula saling ngomani Gus Hubi namung sekedap. Niku melakukan satu kesalahan. Terus akhirnya kali abai Kiai Fatah niku abai lho nggih. Disepak Gus Hubi niku, disepak. Lho abai dhewe nyepak anak ini niku lho. Kiai Fatah niku terus sukune sakit gak iso mlaku. Lho kok ana bapak kualat anak nih. Kiai Fatah niku mboten iso mlaku. Terus disambangi kali Mbah Wahab, dipejeti sikile karo Mbah Wahab. Terus Mbah Wahab dawuh, "Fatah, hati-hati ambek anakmu Hubi." Jadi nggih kula jek niki ana anak malati bapak nggih roh niki tok lho. Hati-hati ambek anakmu Hubi. Dipejeti kali Mbah Wahab terus akhirnya Mbah Fatah saged mlampah malih. Wong Mbah Wahab niku ana apa mawon tingkahe Gus Hubi, Mbah Wahab niku sukut niku meneng mboten reaksi. Mbah Wahab niku nek sawahe panen niku dilebokno lumbung zaman semono, lumbunge digembok. Niku Gus Hubi kadang-kadang moro-moro marani lumbunge Mbah Wahab, gemboke disepul, fuh buka. Niki himah sabiqah jenenge. Disepul full buka terus marang ngono berase ditokno didom-dom nang wong kampung. Mbah Wahab niku kurang piye, ya wali cara gampangane. Wis siapa yang meragukan kewalian Mbah Wahab? Niku roh Gus Hubi niku meneng ae. Diwewehno wong kampung. Lha ngeten niku lho, nek sing duwe himah sabiqah wong jadab kan medeni. Mila riyen Mbah Yai Sodik niku pas akhir-akhir hidupnya niku jadab. Kula nek dijak Abah Sowan wis setengah mati kula. Khawatir. Moro terus dawuh mak jegagi ngono piye ya. Wong jadab e. Ya Sodik riyen akhir-akhir hidupnya niku sewaca sepuhnya sampai wafat niku jadab. Jadabnya Sodik gurune Abah, pakdene Abah niku jadab. Kula nek dijak jan ngecer kula. Moro dituting tikus tuh dadi tikus piye ngono. Wong himah sabiqah niku napa-napa dituruti kali Allah Subhanahu wa taala. Nggih, para bapak. Himah sabiqah niku ana kalane medale saking sing wau kula critakno panjang lebar saking para wali. Saking wong ahli makrifat. Saking wong arif. Niku nek saking para wali disebut sebagai karomah. Nek saking nabi niku disebut sebagai mukjizat. Disebut sebagai mukjizat. Kata sawabikul himame Kanjeng Nabi niku kata. Satu ketika wonten ngeten Kanjeng Nabi niku beberapa hari tidak dahar. Kanjeng Nabi mboten dahar terus nyambangi Sayyidah Fatimah. Nggih niki krana babe keramat nggih akeh critane. Nyambangi Sayyidah Fatimah. Terus Kanjeng Nabi tanglet, Sayyidah Fatimah duwe panganan apa abahmu iki 3 dina urung mangan. Sayyidah Fatimah dawuh ngapunten Abah, kula nggih sami tigang dinten mboten mangan. Ali piye? Sami Abah. Hasan Husain sami. Kanjeng Nabi niku nek kalih anak sik tega, tapi krungu Hasan Husain mboten dahar. Kanjeng Nabi kaya wong kepawung, piye putuku piye gak mangan. Akhirnya Kanjeng Nabi jalan keluar kota Madinah.
Jalan keluar Madinah, terus akhirnya nemoni ada sebuah kebun nggone kurma nggone wong Badui. Terus Kanjeng Nabi mburuh, wong Badui niki gak roh niku Kanjeng Nabi. Mburuh njupuk banyu teng sumur. Piro sak timbo aku oleh ongkos piro? Dijawab sak timbo kula ongkosi 7 kurma. Akhirnya terus Kanjeng Nabi nimbo 3 timbo oleh 21 kurma. Terus Kanjeng Nabi saking bungae wis oleh 21 kurma ndang balik. Lah timbo sing digawe nimbo niku mau didekek pinggire sumur terus logor. Terus logor. Terus muring-muring wong Badui Kanjeng Nabi dikeplak. Kanjeng Nabi dikeplak. Lho dikeplak ngoten niku Kanjeng Nabi nggih mboten piye-piye wong iki wong Badui. Mboten piye-piye, nggih mboten ngetokno himah sabiqah nggih. Mboten piye-piye niku lah Rasulullah. Nggih, kalau disakiti memaafkan. Mboten piye-piye. Terus akhirnya Kanjeng Nabi ya dengan langsung ngelungno tangane ngeten padahal sumure niku jero. Lah kok iso ngranggeh? Iso ngranggeh timbo sing nang jero sumur. Nah, niki jenenge himah sabiqah. Duwe karep njupuk nek secara logika bahkan secara sains nggak mungkin tangan mek sak pira dawane sementara timbo nang jero. Lah kok kecandak terus diwehno ngene. Lho wong Badui kaget begitu Kanjeng Nabi wis ngalih, wong Badui kaget. Lho sapa iku mau? Lho timbo sumur sakmono jerone dicangking bet kok timbone katut. Sapa iku mau? Sapa? Takok. Lho awakmu sembrono. Iku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhire getun pol. Saking getune tangan sing aplok Kanjeng Nabi diketok dhewe. Tangan diketok dhewe. Terus tangannya dicekel goleki Kanjeng Nabi. Ambek tangan kecer-kecer getih ngono iku. Goleki Kanjeng Nabi. Petuk Sayyidina Ali. "Kamu lapo?" Goleki Kanjeng Nabi. Oh, Sayyidina Ali kaget. "Kate lapo?" Langsung didang ame Sayyidina Ali. "Kate lapo awakmu?" Delok tangan ngene kan kaya wong kate bales dendam. Tangan dicangking getih kotos-kotos terus goleki Kanjeng Nabi njajal sapa gak curiga. Ojo-ojo iki kate bales. Kate lapo? Ora, aku kate njaluk sepuro. Iki lho tanganku tak perintah ditolak. Dukun bertindak. Ya akhirnya moro ngene tukang santet sahir tukang sihir. Wis pesulap melah gak percaya ya wis karepmu. Golek pesulap biru ae. Moro, Mbah, loro ati kula, Mbah. Apa pacar kula disliding? Kalih kanca kula dhewe, Mbah. Kanca kula dhewe sing rebut. Lah terus karepe piye? Pateni, Mbah. Terus mbae ngetokno kertas tarif cepet apa diluk? Cepet regane semene, diluk semene. Cepet semene diluk semene, ngetokno paku, ngetokno sembarang barang, deleh kain putih, kain mori. Makanya kadang-kadang jarine kaine morine wong sing mati malam Jumat niku santet sing paling cepet. Niku mbuh yo mbuh ora wong riyen ibu kula niku sedo kan dimakam-makan malam Jumat. Kula niku dipeseni Mbah Husain, "Gus, dilaki 40 dina." Mbah Husain dilaki 40 dina. Ngoten. Dibungkus kain mori. Akhirnya terus disebul, "Budal." Lupaku sak sembarang kali mono wet mencolot. Wet mencolot, paku balik. Oh, berarti gak kena. Paku balik gak kena, tambahi jurusnya. "Budal, neraka tak iwangi." Wong wis kafir ngene wis ora urus. Neraka tak iwangi. Balik meneh. Ternyata sing ditembak sakti.
Kula krungu cerita santet sing paling mandi niku nek wonge wani kafir. Akhirnya terus dukune nglungguhi Quran. Wis selawase nang neraka tak belani, budal. Akhirnya budal. Balik wis getih tok berarti wonge wis mati. Berarti wong wis mati. Niku wis ana zaman sakniki niku ya isih ana. Wong kula riyen wong Salwangsul. Zaman awal-awal Abah pindah mriki niku kadang-kadang Mbah Mas Kun niku rawuh dalu-dalu pas Abah tesik medal pengaosan. Ono Mbah Mas Kun tanglet, Gus. Kamare Abahe ndi niki Yai? Nggawa kuncine, nggih beto, bukaan. Moro-moro Mbah Mas Kun ngresiki ni sore amben akeh lemahe. Lho kok akeh lemah ni sore amben ku lha apa? Terus diresiki terus pamit, terus Gus salam nang Abah ya. Ngoten niku. Nggih niku biyen zaman Abah tesih teng mriki biyen. Kala-kala niku rawuh. Tapi ngutus putrane. Terus teng gerbang ajeng mriku digedruk ngongkono arek kon duduk kene. Ya gerbang kono bareng ngongkono arek kon duduk kene. Terus ngarepe omah ngongkono arek kon duduk kene. Sekula ngengken lari diduduk ana bungkusan kain putih teng jero. Mlebu cor-coran niku piye carane nglebokno? Mosok piye mbangune dikai ngono. Sewonten. Niku sing kula mbuktekno dhewe sewonten. Lho niku nek kelakon niku jenenge istidraj. Nek kelakon sampai akhire wonge temen-temen napa jenenge karepe niku keturutan niku jenenge istidraj minallah, dilulu karo Gusti Allah. Panjenengan arep dijeblok dijelomprong teng neraka. Panjenengan arep dijelomprong teng neraka kalih Gusti Allah akhirnya kelakon temenan. Saking tukang sihir, saking wong sing utawa kadang-kadang napa jenenge soal babi ngepet dan lain sebagainya. Ya ono. Pesugihan istidrat nek pancen kelakon akhirnya keturutan niku jenenge istidrat, tapi niku nggih jenenge sawabikul himam. Cuman krana metune teko wong lacut, wong dosa, wong fajir, tukang sihir niku jenenge istidrat. Niku nek kelakon keturutan. Lu kadang-kadang Gusti Allah niku malah mboten keturutan tapi dibalik. Contohnya zaman Kanjeng Nabi wonten wong ngaku-ngaku nabi jenenge Musailimah al-Kadzdzab. Jadi bisa Nabi ku disaingi malah tahu Kanjeng Nabi niku dijak berbagi kuasa. Wis sampean nang kono nabine aku nang kene nabine ngono. Jenenge Musailimah al-Kadzdzab niku. Nah satu ketika pas dalam satu peperangan sahabat Nabi jenenge Abi Qatadah niku mripate kecucuk tombak copot pas perang. Mripate copot siji. Lho ngeten niku lho. Manten perang niku mripate digawa madhep Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula kecocok tombak. Lah terus jenengan balekaken. Kalih Kanjeng Nabi mripate dicekel dilebokno sek disebul fuh balik normal. Niki jenenge sawabikul himam, mukjizat mergo Nabi. Lah terus wonten umate Musailimah niku mara. Tapi dhek iku ora krana perang, memang wis ngono kuwi lara, wis mungkin gawan bayak mungkin lara, mripate picek sisih. Mripate picek sisih, dadi jago tembak. Senengane nembak. Mripate picek sisih niku mara. Ya Musailimah, sama nabi tenan to. Yo iya rek nabi temen. Masa enggak? Nek pancen nabi temen iki sahabate Muhammad jenenge Abi Qatadah iku motone ucul. Kecocok tombak dibalekno ambek Muhammad disebul balik. Saiki mripatku iki utuhno. Picek sisih iki. Alah ngene tok gampang gorene sebul puh. Alhamdulillah. Sing picek tetep picek, sing melek picek pisan. Nek ngene iki jenenge ihanah. Jenenge ihanah. Jadi kadang-kadang karo Gusti Allah diwehi waliane. Iku jenenge ihanah. Nggih, para bapak,
Walaupun jenenge sawabikul himam niku kaya-kaya mesti kelakon, tapi tetap tidak bisa menembus batas takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Iku cek loro, kurang siji. Sawabikul himam sing ketiga niku saking tiang sing soleh. Jenenge maunah. Nek teko wong fajir, wong lacut, wong dosa jenenge istidrat. Nek keturutan, nek gak keturutan malah waliane jenenge ihanah. Nek teko nabi jenenge mukjizat, nek teko wali jenenge karomah. Nek teko wong sing saleh jenenge maunah. Para bapak nek awake dhewe ketemu wong saleh sowan, mangkane kena napa dianjurno sowan kiai sing saleh. Dianjurno ketemu ulama sing saleh. Mergo ulama sing saleh niku yakhsyallah tapi welas tengene umat. Ulama sing sungguh-sungguh niku nek teng Allah niku yakhsha tapi teng umat niku welas rahmah. Sehingga nek nyawang ummah niku nek sampai kok nyawang atine nggadahi kemauan jiwa yang kuat tentang apike umat iso apik tenanan. Sowan dateng kiai dengan adab terus menyampaikan napa jenenge istilahnya silaturahim. Apalagi nek wonge duwe masalah, terus kiai ini menatap dengan matanya sambil atine kerentek, memiliki semangat jiwa yang kuat untuk wong iki supaya diselesaikan masalahnya, bisa selesai. Niku jenenge maunah. Niku jenenge maunah. Kiai sing yakhsyallah nek nyawang ummah niku rahmat welas. Kaya ceritane niku sing diceritane Habib Umar pas waktu Rojabiah. Ana kiai mlaku malam-malam mari pengajian ngelewati wong mendem arek nom-nom mendem-mendem. Terus dia wantem ya mbak arek mendem-mendem. Wah, santrine gak trimo. Santri ku ya kudu mbela kiai, kudu panasan. Santri kok ndonga malah keliru. Wis kudu ndongakno ikhlas mawon nggih, keliru. Kudu nglindungi kiai. Santrine mboten trimo, yai diantem arek mendem. Piye iki? Langsung matur teng yai. Yai, kula ajare yai. Aja. Wes mboten pokoke kula ajar yai. Mboten trimo kula, ati kula panas. Kiai kula, guru kula kok diantem arek mendem. Aja gak usah. Malah kiai ndonga, ya Allah, kama farrahtahum fid dunya fafarrihum fil akhirah. Sebagaimana engkau membuat mereka napa jenenge pesta pora, bunga-bunga di dunia, bungakanlah mereka di akhirat. Duh, kiai rahmati ngoten niku. Wis diajar malah ndongakno. Lha apa yang terjadi? Arek-arek mendem niku terus sadar. Mergo napa? Mergo niku wau sawabikul himmahnya kiai wong saleh niki begitu diantemi ndeke malah welas karo sing ngantemi, malah muni ya Rabbi kama farrahtahum fid dunya fafarrihum fil akhirah. Sebagaimana engkau membuat mereka bunga-bunga lacut nang donya, bahagiakan mereka di akhirat. Lah bahagia di akhirat piye meneh nek ora dadi wong apik? Nggih mboten? Nggih mesti bahagia teng akhirat kan kudu dadi wong apik. Ya akhirnya malah sadar njaluk ngapura terus dadi murid kiai. Niku sing cerita Habib Umar niku pas Rojabiah niku. Nggih niku jenenge sawabikul himam. Sawabikul himam. Iku nek kelakon ngoten niku jenenge maunah. Jenenge maunah. Para Bapak, dadi sedaya apapun niku, baik itu maunah, apakah itu mukjizat, apakah itu karomah, atau bahkan itu istidrat atau ihanah yang di luar kebiasaan, yang luar biasa, di luar akal manusia, niku kabeh tetap tidak bisa keluar dari ketentuan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Di kabeh niku ya memang sudah ditakdir oleh Allah. Pun niku hikmah yang ketiga. Hikmah yang keempat niki hubungannya kalih murid. Lewau hubungannya kalih arif. Niki hubungannya kalih murid. Murid niku napa?
Nggih wau kula baleni maneh, murid niku sing ibadahe tujuane taqarrub ilallah. Sing ibadahe kepingin hanya mendekat kepada Allah. Ibadahe bukan golek ganjaran. Ibadahe gak golek balasan swarga, tapi mek pengin cedhek ambek Allah, pengin iso makrifat Allah. Niki jenenge wong murid. Syekh Ibnu Athaillah dawuh, arih nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi li nafsika. Istirahatkan dirimu atau pikiranmu dari kesibukan mengatur urusan duniamu. Sebab apa yang sudah dijamin, apa yang sudah diselesaikan oleh selainmu, tidak usah engkau sibuk memikirkannya. Tidak usah engkau sibuk memikirkannya. Para bapak, pendek kata murid iku ojo tadbir, ngoten tok nek disingkat. Murid iku ojo tadbir. Dudu takbir, tadbir. Ngono. Beda hurufe kaf ambek dal. Tadbir. Murid iku ojo tadbir. Tadbir niku piye? Merencanakan kebutuhan-kebutuhan duniawi yang sesuai dengan keinginan nafsunya, kemudian dikerjakannya dan dipikirkannya, ingin mencapai suatu target ekonomi serta melaksanakannya. Kula baleni nggih, niki gawe murid duduk gawe abid. Mergo murid niku kudu ketungkul karo eling ambek Allah Subhanahu wa taala. Bahkan nek sampai lali karo Allah niku, murid niku kudu taubat. Nek abid niku taubat dari melakukan dosa. Tapi lek murid niku taubat ketika dia lalai dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya kena nopo ulang-ulangane wong ahli thariqah. Murid niku kan ahli thariqah. Ulang-ulangane wong ahli thariqah niku wong kudu dawamu dzikri. Diulangi dawamu dzikri. Dengan cara atine nyebut Allah, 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 Allah. Dalam segala perilaku dikongkon latihan nyebut Allah, Allah, Allah. Sikile mlaku, sikile dadekno tasbih Allah, Allah, Allah. Tangane obah-obah, tangane dadekno tasbih Allah, Allah, Allah. Kula lagi bolak-balik riyen dituturi Abah nek ngaji ambek ngaji tetep belajar ambek zikir ambek ngaji. Ya angel. Mila Abah dawuh malakane Abah ku nek ngaji alon-alon mergo ambek zikir. Nggih kula jaman teng pondok riyen nggih dibelajari kalih Mbah Mas Kun, cek belajaran. Nggih sampai saniki nggih cek belajaran. Tapi sik ngawiti belajar biyen niku Mbah Mas Kun. Lah nek ngaos kitab napa saged Mbah Mas Kun wiritan? Atine Allah Allah iso Gus. Nek nulis hurufe siji Allah siji. Maknane utawi sret atine Allah. Iku hak Allah. Bareng hurufe wakeh Allah hurufe 5. Allah 5. Sampai ngoten niku murid. Murid niku salah satu adabnya sama Allah niku aja sampai lali. Lah supaya gak lali atine dikongkon latihan muni Allah Allah terus. Riyen niku Pak. Saking Abah niku pengin belajari santri sing zikir. Santri sing gede-gede sing tuwek-tuwek niku biyen dinggokno pojokane kok. Niku santri top markotop kabeh niku. Muridé putrane Yai Husain, adike Yai Imron. Nang pojokane kok. Niku nek bengi ora tau turu. Ora tau turu. Malah kadang-kadang diwangi melek kali Abah. Abah rawuh pengajian ngoten niku sik durung turu, ana sing ndodok. Ana sing kupinge ambek irunge dijepit-jepitan apa jenenge?
jepitan pemean lho. Mergo domino. Dolanan domino teng pojokan niku kok. Pancen santri istimewa kabeh niku. Putrane Mbah Maskun, putrane Mbah Yeh Husain. Iki kamare teng pojokan bengi padha wiritan teplek. Wiritan maca kitab, kitabe mendol-mendol. Kitabe mendol-mendol. Mergo ben semangat niku hukumane ora gawe duit, dijepit nang irunge dijepit. Nek jepite wake berarti wis kalah bolak-balik ngene. Kupinge kadang kebok jepitan pemean. Ngeten niku mergo kepingin ngenggokno teng dzikir. Abah mlebet iki gujeng tok. Malah kadang-kadang nyuwun sewu. Nembih rawuh pengawasan terus abah niku mboten pingin ndang sare. Tapi badhe gawe kopi ngutus ibu mboten kepenak. Ngoten niku njaluk kopine arek-arek. Ana kopine rek, ana aku njauk. Akhire amul bareng-bareng nggih teng niku teng Kendil niku ngombe bareng-bareng. Kopine kan gawene nang Kendil. Nggih abah ngunjuk teng mriku. Ngunjuk teng Kendil niku. Ngoten niku terus mbek gujeng. Ya domino ya domino, tapi aja lali zikir. Nek bendole 5 Allahe 5. Bendole 6 Allahe 6. Plok 6 Allah Allah Allah. Allah wing 6 nang atine. Niku saking ngenggokno teng zikir. Kula niku senengane nyetel musik nek teng mobil. Nggih, ben mboten stres teng jalan raya. Lho riyen zaman kula nyetiri abange, kebiasaan niku nggih mboten kula ilangi, abange mendel mawon. Malah senengan kula niku musik rock. Qasidah kula nggih nyetel tapi kadang-kadang sing sering malah musik rock. Kadek biyen niku sing kula setel niku Bon Jovi, Mr. Big, ngono. Sing rock and roll, anu apa head rock. Lha ngoten niku abange mendel mawon. Malah takut musik apa? Musik rock. Loh rock apa? Rock celana apa mboten? Lah apa? Ngeten niku dawuh piye? Ngene lho. Ambek nyetel musik, ambek nyetel, ambek zikir. Lah terus pundi? Ya melok drame. Duk duk Allah Allah. Duk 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 Allah Allah Allah. Lho ngeten niku lek nguruki zikir. Nek hard rock niku kan ritmenya cenak. Duk tak duk tak niku hard rock. Enak. Nek Blackpink angel. Hard rock niku penak, rock and roll hard rock niku penak. Duk tak ati ritmenya niku pas. Duk tak duk duk tak duk tak duk duk tak. Nah, kan iso digawe zikir. Allah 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 Allah. Ngoten niku nek nguruki. Mergo supaya napa? Ben gak lali ambek Gusti Allah. Ben gak lali ambek Gusti Allah sampai hal-hal sing menjadi rutinitas bocah nom niku ngrungokno musik niku kalih apa diuruki supaya iku dadi saranane zikir. Mergo murid niku memang aja sampai lali zikir. Nek lali zikir niku kudu taubat. Makanya kena nopo salah satu amal sunnahnya murid niku salat hajat terus salat taubat. Mergo bek menawa dalam proses satu hari niku lali eling Allah ditaubati. Jadi nek murid niku lali Allah kudu ditaubati. Lah tadbir niku iso nggarakno lali nang Allah Subhanahu wa taala. Tadbir niku kangge murid nggih nyuwun sewu niku iso nggarakno lali marang Allah Subhanahu wa taala. Tadbir niku piye? Tadbir niku ngerancang ekonomi. Aku tak nyambut gawe ngene iso nabung sakmene kok mari ngono ben iso tuku omah mari ngono iso tuku mobil umur sakmene terus umur sakmene wis iso leha-leha duwe wis iso nyambut gawe dhewe jenenge passive money. Saku kari leha-leha ngluyur kono ngluyur kene ngluyur kono ngluyur kene iku jenenge ngerancang ekonomi. Duwe pola rancangan ekonomi, ngatur ekonomi. Balik malih pertanyaane, lho mosok kaya ngeten niku mboten angsal. Murid lho niki murid. Nek wong abid wong awam ya gak apa-apa, terserah. Tapi wong murid
Hal niki bisa melalaikan dia dari zikir kepada Allah. Hal niki bisa melalaikan dia dari ingat kepada Allah. Loh, ngatur niku napa mboten asal, mangke ada dibagi. Matur malah ana sing oleh, ana sing apik, ana sing gak oleh. Tapi ngatur sing berat niku sing gak oleh. Nek ngatur sing sedang-sedang saja tentang ekonomi kita niku gak apa-apa. Contoh nggih. Satu ketika Abah wekdal bangun pondok niki, sowan teng Romo Yai Jalil. Romo Yai Jalil niku dawuh, nggih ya Jamal, bangun niku digambar sing sae. Mangke kanten digambar butuh arsitek. Gambar bukan hanya bentuk dan pola, tapi juga gambar konstruksi. Kemudian dihitung berapa biaya konstruksinya. Niki jeneng kan ngatur nih, ngerancang. Berapa biaya konstruksinya, berapa biaya bata, berapa biaya besi, berapa biaya ini, biaya itu, selesai, perkiraan dana sudah selesai, gambar sudah selesai, pun mantun niku mboten usah dipikir, ditutup. Niku jenenge ngatur yang sederhana. Wis ditutup mboten usah dipikir. Mboten usah dipikir, niku jenenge ngatur sing ringan, mboten ngatur sing berat. Lho tiyang tani niku nggih ngoten, ya kudu diatur. Iki bibite pira? Napa jenenge? Terus biaya pengairane pira? Pupuke pira? Wis nek wis dirancang ngono, wis gak usah dipikir, bismillah ditandangi. Ora atek nggo kalkulator ae. Engko terus mari ngono nek ana berita beras mudhun diitung, waduh bangkrut ya ora. Gak usah dipikir, wis ditandangi, ditandur, sakwise niku pasrah teng Allah Subhanahu wa taala. Niki jenenge ngatur tapi ringan. Ning ngatur berat mboten bendina ditiliki. Parine diosentini bendina. Gak modot-modot ya odoten ae ben dawa cepetan. Dagang nggih ngoten, ya kudu diatur. Direncanakan. Sadurunge takok-takok dhisik. Dadi ora kok mboten oleh kerja mboten. Murid ya kerja, memang makome kasab, malah kerja niku ya kudu wajib. Memang cek duwe tanggungan anak bojo kerja ya wajib, tapi kerja niku aja diatur nemen-nemen. Diatur yang ringan-ringan saja, direncanakan yang ringan-ringan saja. Setelah itu tandangi pasrah nang Allah. Gak usah dipikir ae. Nek jadi tadbir niku mikir terus menerus niku jenenge tadbir. Tadbir sing mboten oleh sing ngoten niku. Pak tadbir mboten oleh ngoten niku. Dadi wis dirancang sekedarnya, secukupnya. Setelah itu wis tandangi apa hasilnya manut Allah Subhanahu wa taala. Ya, manajemen ya digawe. Administrasi digawe, karena itu salah satu bagian dari ngelakoni sesuatu biar tercapai tujuannya. Tapi mboten usah dipikir ae, mboten usah diangen-angen ae. Mergo lek diangen-angen biasanya tidak sesuai dengan karep. Mergo nek diangen-angen biasanya bonjrot, enggak sesuai kalkulasi. Mas yo ilmu bisnis niku nggih wonten sing jenenge apa? Kula nggih gadah ilmu ngoten, tapi ketika dagang ora tak gawe, lalar gawe mikir ngoten. Wis saiki pasarnya apa, sing didol apa, sing nyekel sapa, iki modale wis mlaku po. Mari ngono aku semuh masa budua niki ngatur-ngaturne wis mbuh oleh pira wis iki. Oleh pira ya wis iki wis gak tak pikir. Oh, katik diwangen-angen nggih ilmu ekonomi nggih monggo. Ini cash flow-nya nanti tahun sekian. BEP-nya tahun sekian, break even point. Iku bahasa ekonomi. Ya gak apa-apa. Niku mboten napa-napa digawe mboten napa-napa, tapi nek wis mlaku gak usah dipikir. Moro diwangen-angen kapan rek BEP-ne iki? Cash flow-ne kapan iki? Ngono ae. Bukannya ilmu iku gak kanggo, tapi gak usah dipikir. Dirancang di awal, digariskan di awal, dah jalankan bismillah. Ora usah diangen-angen. Nek diangen-angen niku membebani pikiran akhirnya ndadekno lali dateng Allah Subhanahu wa taala. Dadi ora kok gak oleh nyambut gawe. Wonten satu cerita wonten tiyang sufi.
niku manggon tenggone desa yang desanya itu di tengah alas. Niki contone wong nyambut gawe ngatur tapi gak mikir. Jadi sing mboten oleh niku tadbir niku mikir sing nemen sing terus menerus sehingga dia harus memastikan segala sesuatunya itu on the track. Niku sing gak oleh. Niku sing menghabiskan waktunya dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Sing mboten oleh niku tadbir bagi murid. Wonten seorang sufi piyambake nggih nyambut gawe wong makom kasab. Nyambut gawe ini napa? Ngingoni pitik. Terus nggih ngingoni wedhus. Lah wis dirancang kandange semene. Wedhuse semene, babone semene. Wis dirancang. Ya sakmene iki ukurane gawe wedhus semene wis dirancang di awal, digawe terus supaya gak bingung, gak usah njaga bendina tuku asu. Ku kirik. Nek madzhab Maliki niku kirik mboten masalah, mboten najis. Nggih, sing rada kereng kalih kirik niku namung madzhab Syafi'i mawon. Jenengan teng Arab Saudi, teng kiwa tengene Madinah akeh kirik teng kebon kurma. Jenengan teng Turki malah ngarep-ngarepe masjid akeh kirik, gembletak ngoten niku. Teng Indonesia ana kirik malah ditabrak. Lha salah e apa? Sing gare najis mukuladoh ya sapa? Ah niku teng madzhab Maliki jenengan enggak usah ado-ado tengene Mekah. Tengene kiwa tengene Madinah niku nggih akeh kirik. Malah wonten cerita, tapi niku kula mboten ngongkon ngingoni kirik nggih. Namung cara pandang kita niku biar berubah. Kirik itu hewan makhluknya Allah. Biar berubah. Saking eleke kirik kan akhirnya sampai dadi istilah anjay ngono kan. Mergo saking mainstream kita menjelekkan kirik. Kate muni anjing kok kuwatiran dadi anjay. Alambuh. Wis. Kanjeng Nabi niku nate satu ketika ngenteni malaikat Jibril mboten rawuh-rawuh. Ibaratnya wis janjian kok gak rawuh-rawuh. Terus akhirnya binjinge malaikat Jibril rawuh, Kanjeng Nabi terus takon. Jibril mbon kula tenteni kendhek iki kok mboten dugi. Kula nggih badhe dugi pun badhe mlebet. Tapi wong teng nisore ambene jenengan ana anake kirik. Lho dadi Hasan Husain iku lho dolanane anake kirik. Kula mboten ngongkon-ngongoni kirik lho, engko terus viral hikam sesat saiki. Ora, sing kereng tenggene kirik dalam hal najisnya itu memang madzhab Syafi'i. Tapi madzhab yang lain kados madzhab Maliki niku ngarani mboten najis. Membasuh 7 kali niku li ta'abbud, bukan karena lil mughaladhahnya. Li ta'abbud niku karena perintah Kanjeng Nabi, bukan karena kenajisannya. Karena Nabi memerintah untuk membasuh 7 kali yang satu dengan debu. Ya wis dilakoni iku perintahin Nabi, berarti li ta'abbud. Niku nek madzhab Maliki. Mangane wong sufi niki duwe kirik. Kirike gawe njaga kandange wedhus karo kandange ayam. Teng Arab saniki kurma, kebun-kebun kurma niku dijagani kirik kabeh. Nek dijagani wong kurmane kalong, kirik gak mangan kurma. Wayon, akhirnya satu ketika pas wayahe salat bengi istrine dugi, "Bah, apa, Bu? Ayame telas, Bah. Apa dipangan serigala?" Alhamdulillah. Wong lek ngatur mboten mikir ngeten iki. Nek mikir, waduh belain Bu modale utange. Ngono. Nek mikir mesti nek tadbir mesti dhewe ngitung, waduh totalan iki ngowe mangan wis ping pira. Totalan. Tadbir soalé. Alhamdulillah mek menawa iki sing apik gawe awake dhewe mungguhi Gusti Allah, Dik. Bu. Nggih pun, Bah, mboten napa-napa. Kira-kira tidak berselang lama genti wedhuse dientekno macan. Lah kan desane teng tengah alas, Pak. Desane niku teng tengah alas. Wedhuse dientekno macan. Akhirnya terus ngomong, "Bah, wedhuse telas, Bah, dipangan macan." Lah kirike piye? Kirike mlayu di karo macan. Ya wis, alhamdulillah mbek menawa iki sing dikersakne Gusti Allah apik gawe awake dhewe.
Wong niku nek mboten tadbir ngoten. Tapi lek tadbir mesti gak ngono sikapnya. Mesti gandol niku sirah ngarburi niku. Niku obat sak kerdus ora mari niku ngelune niku mergo tadbir. Tapi lek mboten tadbir alhamdulillah menawa niku sing apik monggoe Gusti. Tidak berselang lama bojone dugi malih, "Abah, apa?" Wonten cerita, Bah. Wonten banjir darah tenggene kampung tangga-tanggane awake dhewe. Apa? Begal, Pak, begal. Begal mlebu kampung njupuk jarah barange mateni wonge. Wonge dipateni kabeh, bandane dijupuki kabeh, ternake digowoni kabeh, wonge dipateni kabeh. Lha terus kok gak nang awake dhewe mung ya sebagian tanggane dhewe. Mergo begale marane dalu-dalu. Dalu-dalu tengah hutan gelap gulita, petunjuknya adalah dari suara kambing dan suara ayam. Dadi ndi ana suara ayam, suara kambing diparani. Pateni wonge gawa ternake. Meneng meneh begale niku dirungokno. Ada suara kambing, ada suara ayam, berarti ana wonge parani. Ana omahe pateni wonge jupuk ternake. Lho, gak mrene mergo ternake ora ana. Lho, ya kan, bek menawa iki sing paling apik mungguhe Gusti Allah gawe awake dhewe. Liyane entek ora trima entek ternake mati kabeh sak wong-wonge. Mergo napa? Nggih mergo niku jenenge tadbir, jenenge wong tetep nglakoni kasab, yo ngerancang tapi mboten perlu tadbir. Mboten perlu sampai mikir terus-menerus. Para Bapak, tadbir niku wonten 3 macam. Sing pertama, tadbir yang tercela. Al-madmum, at-tadbir al-madmum, tercela mungguhi Allah. Yakni mengatur yang disertai dengan rasa al-jazmu. Al-jazmu niku meyakini bahwa tadbir dapat menghasilkan sesuatu, baik urusan agama maupun urusan duniawi. Piyambake merasa bahwa dengan tadbir maka dia akan menghasilkan sesuatu secara pasti. Niku sing madmum. Tiang sakniku niku nek dagang ngeten niki, Pak. Nek dagang niku sing kathah niki tadbir ngeten niki sing al-jazmu. Dia memastikan berapa penghasilannya. Sering ngoten jenengan dijak kerja sama karo wong terus koyo yo hitungane. Sering. Ngeten mangke. Mangke nek pun ngeten terus ngeten. Mangke nek pun ngeten pun tah wis jelas niki. Niki kena dihitung mohon badine wis samenten. Oh niki jenengan delok dhewe kalkulatore ngono. Sering kawedhe ngoten niki. Ana ngejak kerja sama koyo yo. Wong sing ngeten iki jenenge tadbir sing madmum. Mergo napa? Ada 2 hal. Yang satu ora tata krama karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kaya-kaya hitungane iku pasti, padahal Allah kadang-kadang menentukan lain. Yang kedua, wong kaya ngene lelah mental, lelah fisik. Mergo napa? Seringkali hitungannya tidak sesuai dengan yang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala. Wong sing kaya ngene iki mesti mentalnya lelah, fisiknya lelah. Lah kudune piye? Nggih tadbir sing ringan-ringan mau dihitung ala kadarnya, dirancang ala kadarnya, baru dilakoni gak usah dipikir. Ini sampai dihitung secara jazmu, secara pasti. Nggih wong sing akeh ngeten niku zaman sakniki. Sok mengerti ekonomi kemudian lali bahwa segala sesuatu niku kabeh Allah sing mengendaki. Akan berdampak 2 hal wong sing kaya ngeten iki. Siji, dhek gak adab nang Allah. Dhek gak adab nang Allah. Kabeh niku mangke sing ngatur Gusti Allah. Nomor 2, dia akan lelah secara fisik dan mental. Pasti nih. Dia akan lelah secara fisik dan mental. Wae contone niku sakniki ana sing nggawa mlayu 35M. Si kembar. Ini kan gara-gara hitungan pasti niku. Gini ya, kalau kamu belanja bintang phone, nek
Saya mboten iklan. Kalau kamu belanja ke saya sekian, itu hitungannya pasti kayak yo duduk kalkulator. Akhirnya dekek duit 1 M, duit 1,5 M. Moro terus wonge ilang, push. Wah. Mergo ding tadbir. Dia merasa dengan hitung-hitungan pasti sing akeh wong sakniki niku ngoten niku. Sing akeh wong sakniki niku ngeten niku. Kadang-kadang kula niku ya kudu guyu. Kathah kan seminar-seminar niku soal tentang masalah ekonomi. Seminar. Lho wong sing ngomongi gitu wah terus niku tiba ekonomine ya lemah kan lucu. Tapi nek ngomong lo wamis niku. Wadah ngoten niku wadah. Ndeke iku al-jazmu. Dia mestekno kalau sudah ditata sedemikian rupa wis mustahil akan melenceng mustahil. Sak wadah ngoten niku. Iku pokoke orang yang mengikuti pasti lelah fisik, lelah mental. Mentalnya lemah, lelah, fisiknya lelah. Masih urusan agama niku nggih ngoten. Urusan agama niku enggak oleh al-jazmu. Iki contohnya misalnya lari pondok niki kan ngaji agama. Lari pondok niku ngaji target. Pokoknya aku iki mondok muhibin ya kira-kira 6 tahun. 6 tahun niki kira-kira aku menguasai iki. Engko mareng ngono aku kuliah mrene. Iku jenenge tadbir. Kaya yo mondok jek saulan wis mencret. Wadik tadbir barang, wong tuane aja tadbir, Pak nak pokoke sampean yo engko nang bibin sak mene taun. Mari ngene sampean tak kuliah nang luar negeri. Luar negeri di timur. Halah. Iku mboten usah, anake ditadbir niku mboten usah. Kula niku mboten tahu bayangno bangun-bangun ngeten niki nggih mboten tahu. Ketok moto tak bangun, gak ketok ya gak. Zaman semono mboten duwe bayangan kate gawe madrasah. Tiba-tiba gawe madrasah. Mboten duwe bayangan iki, madrasahe nggih nemung mriko tok, gak duwe tanah. Waktu niku ya wis saonoke mergo gorong duwe tanah, ya wis sing lanang nunut teng kantor muhibin, sing wedok nyilih MI. Dadi nek isuk digawe MI, nek awan digawe madrasah Fatah Hasim. Kula nggih wis mboten duwe bayangan arep dadi gedhe kaya ngene mboten duwe. Mon pemalih merancang sampai akhirnya duwe kampus 2 teng mriku malah hayata belas mboten kula angen-angen. Sing kula angen-angen niku piye gawe kurikulum sing apik, piye ngramut bocah sing apik, piye supaya areke iku iso dadi. Niku tok sing kula pikir. Ternyata tahun pertama ana arek 120 daftar. Mikir, terus tahun ngarep mosok nunut terus. Akhirnya abah dawuh, wis iku tanah iku kan warisan ibu, ya sing niba warisan iku ijolono kok diwakafno. Akhirnya ndamel gerakan wakaf. Gawe membebaskan tanah niku. Tanah niku tirka ibu jatahe adik kula. Akhirnya dituku terus dadi wakaf. Terus tahun yang sama bangun akhirnya dadi. Mergo kuatah sing napa tiang-tiang sing loman-loman niku sami nyumbang dadi jegrek wis. Dadine nggih dadi sesuai kebutuhan mek petang lokal. Krana dadine jek iku tok ya wong sing arek wedoke mlebu awan sing napa jenenge? Sing arek lanang mlebu isuk. Kula nggih mboten duwe gambaran nggih sing kula gambaran wis minimal ideale bocah 3 tahun sakmene lokal ngoten tok minimal wis. Secukupnya idealnya untuk anak sakmene pirang lokal. Ngene iku sing kula rancang. Begitu wis dadi mak jegagik lari-lari pun kelas 3 sanawiyah. Kelas 9 dadi wis kate kelas ijaliah. Moro-moro abah dawuh, "Dris, wali-wali santri padha mara nang aku." Terus pundi ya, Bah? Kon terusno aliyae. Tanahe pundi, Bah? Halah, ngarepe masjid iku. Biyen niku apik, Pak, niki tamane apik, kebon-kebone apik. Sakniki ditanduri bangunan niku. Kalau alumni lawas-lawas aku dilokno mungkin dirusak niku Sidris jare. Wah akhirnya dibangun. Pun dadi niki pun dadi kula wis gak duwe bayangan kula wis matur suwun alhamdulillah wis lengkap ana sanawiyah ana aliyah. Ya senajan lanang wedok nggaru. Lanang mlebu isuk, wedok mlebu awan toh ya enggak ada masalah.
yo areke yo pinter. Ngono. Gak ada masalah, wis gak duwe pikiran. Moro-moro mak jegaki Haji Saiful almarhum. Dugi, Gus tanah kula sampean tuku. Lho. Tanah kula sampean tuku. Dereng gadah harta wonten sakmenten. Nggih niku mawon mboten napa-napa sisane gampang. Lho piye? Wis tak tuku. Dereng lunas wis dibalik nama dadi jeneng kula. Tapi kula dereng wani bangun, dereng lunas. Manten lunas kula matur Abah, kula damel lokal putri nggih, Bah. Yo apik ben bisa dadi. Mboten batin kula. Yo ora duwe rencana duwe pondok wedok. Napa malih riyen Abah nanti dawuh, Idris gak usah nggih pondok wedok, pondok lanang ae. Mboten nate kula ngerancang-rancang. Malah mboten oleh ngerancang niku kali Abah. Akhire kanca kula sak kelas teng pondok niku mara-mara nitipno anake teng kula, anake wedok. Mboten sak kelas ya, adik kelas kula. Kula kandhani, aku gak duwe pondok, Kang. Sing duwe pondok iku mbakku. Lah aku ora kenal mbakmu, sing tak kenal awakmu. Wis tak deleh pawon, wis babah delen pawon. Akhir kula deleh teng kamar pawon ngene rewan. Tambah suwi bandang, akhirnya ruang tamune kula nggone lare wedok. Wonten lari 13. Wonten lari 15. Lho tambah cukup tambah akeh. Tamune ora iso nginep mergo kebek bocah wedok. Terus dilalah saged bebasne tanahe Kaji Saiful teng mriku niku. Terus kula matur Abah, niki kula damel griya, Bah, sing ajeng, sing wingking kula damel pondok putri. Gak usah gawe pondok wedok. Hadus pundi bocah sing ana iku wae delen omahmu tingkatan delen lantai 2. Engko nek gak cukup gawe pondok. Mboten nate ngerancang gawe pondok, mboten nate. Jebule setahun gak cukup langsung wisan. Langsung 70. Wis akhirnya gawe. Nggih belas niku di luar. Mboten nate kula tadbir sama sekali. Ndi sing ketok teng ngarep butuhan niku baru kula pikir. Ndi sing butuh teng ngarep niku baru kula pikir. Terus tahun kalau wingi nyaine istri kula niku matur, "Bah, tahun iki mboten usah nampa lari putri nggih." Apa? Lah godhaane mun mboten cukup. Soale pondok putri niku anyar, Pak. Dereng wonten sing boyong. Sik 4 tahun durung ana sing lulus, gak ana sing boyong, lah sing nyar teko. Apa ya mungkin gak nampa aku. Apa ya mungkin gak nampa sekolah Jarno, jebule wae kasih daftar. Lho, deken ndi, Bu? Lah duka wong ditolak mboten kenek, Bah, jare. Ditolak mboten kenek. Ya wis mak jegahke endi ana tanah sing kena dinggoni iki. Akhirnya burine sekolahan kula bangun. Alhamdulillah sakniki wis dadi 2 lantai, rencananya 3 lantai. Mboten kula tadbir blas. Ya sing ketok nang ngarepe niku sing kula tandangi, sing ketok teng ngarep kula tandangi. Mboten duwe bayangan. Mben kaya napa nggih mboten duwe bayangan. Niki mijing sampai dugi mriku kaya piye kula nggih mboten ngerti. Moro-moro gurine Muhibin niki wonge tanah warisan ke tahun 64 ahli warise kuwatah ditawakno kula. Kula nggih mboten mikir tak gawe apa mbuh. Ditawakno terus duwe ana wis kula tuku. Kula tuku mben piye mbuh. Gak ngerti. Nggih niku jenenge hidup tanpa pola. Tapi insya Allah mboten makan pikiran. Mboten makan pikiran. Nggih kados niku wau. Nggih nyambut gawe. Ya tapi mboten usah dipikir, mboten usah ditadbir, wis ditandangi sing ketok ditandangi, sing ketok ditandangi. Nggih, niku nek al-jazmu sampai ngurancang nanti pondoknya akan seperti ini, seperti ini, seperti ini. Duwati pondoknya gede gak ana wonge. Wonten wonten. Wonten, makane kula biyen gak oleh gawe pondok gak oleh. Sing wis ana iku kon ngenggokno omah. Niku nggih ulang-ulangane Abah teng kula supaya ojo tadbir. Sing ngono iku. Padahal jelas-jelas wis ana santri waktu niku wonten bocah 15. Kali Abah aja gawe pondok putri. Omahmu tingkatan areke dele lantai 2. Ngono nek gak cukup gawe pondok gak apa-apa. Lah tahun pertama langsung 70 bek niku langsung nggih benjenge langsung gawe. Nggih niku nguruki ben mboten tadbir. Misalnya mak jegaki kula gawe langsung 3 lantai, santri mek 15 tok, lapo arep didekek loro-loro sak kamar. Itu oleh tadbir, itu contoh mawon. Para bapak pun dalu kula singkat mawon. Nah iku dalam hal ibadah ngoten santri niki, santri wis diruwancang.
Engko ben mulih teko pondok wis minimal nek gak oleh mantune anake kiai ya wis mantune mung sugih. Nek minimal nek ora dadi mantune kiai anak mantune wong sugih. Jebule kiai gak ono sing mantu wong sugih tenan. Lah wong sugih gak duwe anak, sugih sawah, akhirnya kok nang sawah mantune. Jadi tidak sesuai dengan harapan. Jadi wong sing ngeten iki pasti nanti akan lelah pikirannya, di samping orang duwe adab ambek Allah Subhanahu, kaya wis roh nasibe wae, paham nggih? Kaya wis roh nasibe kok ngatur-ngatur. Niku al-jazmu. Sing nomor kalih, tadbir yang dianjurkan adalah mengatur sesuatu yang dituntut melakukannya, seperti ibadah-ibadah yang wajib, sunnah, tapi dengan catatan disertai pasrah pada apa yang dikehendaki Allah. Nek dalam hal ibadah diatur betul napa-napa, dirancang. Aku tak kepengin budal haji. Niki jenenge ngatur, Pak. Niki jenenge ngatur. Aku kepengin budal haji. Pengen budal haji niku berarti nabung, pengen gak nabung. Mulai nabung, niki jenenge ngatur ibadah. Aja dintai, gak usah diatur, nek memang dikajene Gusti Allah ya kaji ya gak ngono. Nek ibadah diatur sae. Hal-hal yang dituntut Gusti Allah diatur sae. Nggih contoh. Wau Pak Yai Harun nyeritakan soal hall peta. Niku diatur sedemikian rupa. Karena di dalamnya ada nuansa ibadah, zikir bersama. Ada silaturahim, diatur, ditoto sedemikian rupa, dirancang, diperkirakan, diprediksi, dimanage, dan dengan segala macam pengaturannya. Hal-hal yang dituntut dari Allah kepada Allah dari kita diatur niku oleh. Contoh malih misalnya soal ngatur ben iso salat tahajud niku yo diatur malah apik. Contoh engko ben iso salat tahajud, aku tak turune luwih awal. Aku tak gak kekeselen, aku tak gak kuarken, aku tak gak kakean ngomong donya. Mergo perkara-perkara niki menghambat wong salat tahajud. Nomor 1 kekeselen. Wis tala, kekeselen niku maksud tangi nguyuh tok balik turun neh. Nomor 2 mboten kuarken. Wis kuarken niku angel kon tahajud. Nomor 3 mboten nangen-nangen donya pas kate turu. Kate turu niku digawe zikir sampai keturun. Terus aja omong-omongan donya menjelang turu. Aja omong-omongan urusan donya menjelang turu. Niki beberapa hal yang menyebabkan wong niku kehilangan tahajud. Lho diatur. Engko ben aku tahajud tak ngature supaya siji gak kekeselen, gak kuarken, sampai turu tetap zikir, gak eling donya, gak ngobrol-ngobrol masalah donya. Ngoten niku. Niku jenenge diatur. Badhe ngaji niki mriki nggih diatur. Termasuk ngatur kendaraane, ngatur bensine, ngatur konsumsine. Nek hal yang dituntut oleh Allah diatur niku sae. Mempersiapkan pakaiannya, haji nggih ngoten mempersiapkan dananya. Niki jenenge ngatur. Lho begitu wis diatur kok gak kelakon, mboten usah kuwatir. Niatul mukmin khairun min amalihi. Niate wong mukmin niku walaupun gak amal iku luwih apik daripada amal gak niat. Ngono lho. Niate wong mukmin niku walaupun gak beramal iku luwih apik daripada amal tapi gak duwe niat. Amal tapi gak duwe niat. Masalah kok iso budal apa piye? Masalah haji ku urusan ben, sementing aku wis niat, mulai nyelengi bismillah dari 1000 yang pertama. Wis niat nyelengi. Ya niku jenenge hal-hal sunnah, hal-hal wajib diatur. Termasuk kate nglakoni poso Ramadan. Kan awake dhewe ngatur piye supaya meneh posone gak lemes, ngatur sahure, ngatur tangine, ngatur segala hal yang berkaitan supaya poso niku gampang. Ngoten. Tapi aja lali walaupun wis diatur tetep pasrah nang Allah Subhanahu. Rojabiah niku jauh-jauh hari pun ditata, pun diatur, pun dirancang, tapi nggih tetep
masalah engko piye pasrah nang Allah Subhanahu wa taala. Niku jenenge ngatur sing napa jenenge? Ngatur sing dianjurkan. Para bapak, sing terakhir ngatur sing mubah, sing diperbolehkan. Ngatur sing mubah niku nggih sing kaya kula critakno wau ngatur tapi sing ringan-ringan. Ngatur urusan pekerjaan, ngatur urusan ekonomi, ngatur urusan maisha, tapi disertai dengan pasrah teng Allah Subhanahu wa taala. Yo ngene iki nggur ikhtiar, Bu. Dene kok masalah piye manut apa jare Gusti Allah. Dirancang, begitu rancangan selesai pasrah wis dilakoni, gak usah dipikir. Niku jenenge ngatur sing ringan-ringan. Nang pondok ku ora usah dipikir, engko nek aku teko pondok arep ngene arep ngene, gak usah. Saiki nang pondok iku lakonono sing sregep. Engko dene masalah piye aku dadi pinter apa ora, dadi sarjana apa ora, dadi dokter apa ora, dadi profesor apa ora, apa jare engko. Sing penting apa yang di depan dilakukan dengan serius. Kalau setiap yang di depan dilakukan dengan serius pasti akan serius terus dan sukses. Tapi jek nglakoni kene mikire kono, mboten kelakon. Begitu gak kelakon akhirnya kecewa. Anak nggih ngoten, mboten usah dirancang. Anakku kok ngene. Mari ngene kok ngene. Mari ngene, mari ngene. Ternyata enggak sesuai ekspektasi. Akhirnya sak mbok-mboke melu stres. Kula nggih duwe bayangan, tapi mbuh apa jare Gusti Allah? Apa jare Gusti Allah? Abah niku nggih noto anak niku nggih, apa jare Gusti Allah? Nggih moro-moro sing nentokno Yai Jalil dhewe. Anu ya Jamal, mangke Idris sing makin Muhibin. Niku langsung Yai Jalil piyambak. Lintu-lintu niku nggih ngoten, diatur. Tapi wis embuh apa jare engko? Bayangan enggak ada, tapi nggih ngatur yang ringan-ringan saja. Anak niku nggih ngoten, mboten usah ditarget, mboten usah di framing. Ora bismillah. Ya karepku kok ngene, tapi masalahku apa jare Allah Subhanahu. Jadi semua ngatur harus disertai dengan tafwid, percaya bahwa apa yang diatur Allah adalah yang tapi bukan kita tidak kita mengatur bersama dengan pasrah kepada Allah. Niku mawon mugi-mugi kita sedaya dipun paringi pitulung kali Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na bi barakatin wahdinal husna wa mu'afatin. Rabbi fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim. Rabbi fa'na bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatihim minal fitan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi wardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tunsinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun ngapunten bila wonten kalepatan, santri-santri muhibin ndak usah salaman, bapak-bapaknya aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.